Saiki wae Cak Adi jaranan sing virale kondane ST viral Cak Adi jaranan ayo iki sapa sing lirone iki? Jadi alah. Mbok ya wis leren. Heeh. Sake yo. Nuwun ji para kadang kehormatan Dalang Rasa Putri. Dengan yang penatikan tarik kita kewak perang dari sama-sama di burung. Yuk pokok itu akhir sari bermetal saking saking Maklaren di burung ketang putra-putra para kone pun saking Waraga tunggal budaya. Yuk kadirikan sowan ing kadhe umaten Kutha Ponorogo. Adenipun kita adik-adik pun tari Bujang Kano Prabu Klono